Ketemu meneh lur karo bakul dolanan bocil. Seperti biasa lur, aku arep nawake dolanan meneh lur. Nah, iki lur. Iki dolanan tembak-tembakan lur. Iki aman gua anak-anak lur. Iki pelurune aman lur. Pelurune meng peluru plastik lur. Iki hargane 70.000 lur. Tembakan nergan lur. Terus yang keloro iki dolanan remote lur. Iki ekskavator remote. Iki iso ngerok lur. Iki iso mlaku maju, iso mundur, iso ngerok. Iki hargane 200.000. Terus iki jenis kewan-kewanan lur. Iki kewan-kewanan iki elektrik lur, nganggo iso nganggo baterai iso mlaku. Wake lur. Iki ayam-ayaman. Harganya 85.000. Mainan ayam bertelur. Terus iki mainan buaya. Iki ya elektrik. Iki ya bisa mlaku. Mripate iso murup karo ana suarane lur. Iki harganya 100.000 lur, mainan buaya. Mantep lur. Terus iki mainan kelinci lur. Mainan kelinci. Iki ya iso mlaku, mripate iso murup karo ana suarane lur, ana musike lur. Iki hargane 75.000 lur. Warnane abu-abu lur. Mantep lur. Terus iki mainan merak lur. Iki yang viral banget lur ning YouTube lur. Iki hargane 70.000 mainan merak. Iki iso mlaku karo ana musike lur. Terus iki mainan bebek-bebekan lur. Iki iso mlaku lur. Iki hargane 60.000. Terus iki mainan unta lur, mainan unta. Iya iso mlaku ana musike lur. Iki hargane 80.000. Terus iki mainan rusa lur. Mainan rusa iki hargane 50.000. Iki ana suarane, ana musike lur. Iso mlaku. Terus iki mainan King Kong lur. Iki sing King Kong iki hargane 100.000 lur, rodok larang lur. Terus iki mainan, wah iki mainan hewan laut lur. Iki hargane 50.000. Terus iki mainan kerbau lur. Ini mainan kerbau. Iki kerbau iso mlaku, mripate iso murup karo ana suarane lur. Terus iki mainan beruang kutub lur. Warnanya putih lur, mainan beruang kutub. Terus iki mainan kuda lur. Iya iso mlaku, ana suarane, mripate iso murup lur. Wah iki sing terakhir lur. Iki mainan bebek lur. Iki mainan bebek iso joget-joget lur.